bakalan muncul lah wong cilik. Wong wadon macam Pelem apa? pelem sing urung tukul, sing esi cilik esi nom, arane pelem pentil. Numpe pentile ki urung poh kaya kowe ngerkong Banyumas kaya kowe Pakde Marwoto. Iki siki ana ora? Hah? Ana ora? Lho kowe ki pirang-pirang menut-menut. Dari milih salah siji. Kowe wis dudu pendel maneh. Apa? Pentol. Beda maneh wong siki wong bicarane ora bisa padha, ora bisa adil. Iya. Nek sing cilik dijenenge gedhe, sing gedhe jenenge cilik. Iya. Iya. Contohnya. Korek. Korek. Korek jres kayak. Heeh. Kayak kan cilik. Cilik. Jenenge apa? Pentol. Pentol ya, pentol korek. Padahal cilik ya. Cilik. Lah kuwi sing gedhe kok jenenge pentil. Ora adil ya kaya. Jadi diskriminatif. Waduh, bahasanya intelek tinggi nih. Iya. In itu di dalam, telek itu tayayam. Tapi sampean di dalam tayayam. Nyom. Iya. Nyom di dalam aja nyempelekna telek. Apa sih? Telek kuwi bisa kanggo ngomong karo wong jarak jauh. Apa sih telek kok bisa ngomong-ngomongan jarak jauh sih? Kenapa apa? Telekomunikasi. Oh iya, bisa ya. kuwi mana makane kewan bae iki bisa nggo nyetel TV. Kewan bisa nyetel TV. Iya, Apa sih? marmut kontrol kuwi bisa. Oh, kata remote control loh. Kone Rika gonenya marmut kok dewek-dewek lakune. Aja dipada kena kan Sampean ki anggere arep mau kontrol alon-alon wong wis tuwa mbok keseliru. Kontrol kayak gue aja kesusu. Mbok keseliru. Oh. Tapi alhamdulillah para rawuh, Pak Bupati, Pak Wakil, sedaya para rawuh, saya merasa berbangga hati. Kemarin Pakde Marwoto habis syuting iklan saudara-saudara. Sapo? Sinden-sinden. Tepuk tangan buat Pakde Marwoto. Alhamdulillah. Kemarin habis syuting iklan obat nyamuk. Ya? Obat nyamuk? Iya. Itu mereknya Dombestos Merongos itu sih. Kan merek obat nyamuk. Lagi mani ngampari kan ngomong. Orang wani, ampun suhu, ampun suhu, ampun. Suhu 42 derajat Celcius Bisa bus kafe kayak kuburan ya kembang-kembang ya. dari kabeh iya kok. Kurang keton iki deh. Kue kayak aku apa? Iklan apa? Obat nyamuk. Domestos. Dombestos Nomos. Ma